mamalek motor yen keton balik ke maneh. Dadi lamun kula sing kalah kenang Pancakumara Bagong gugur. Lamun Pancakumara sing kalah kenang kula Pancakumara gugur. Langka ning bukuwe ka langka. Sabadingin pendamping. Ibarate laka ibarat laka. Saumpamane wis laka umpama langka. Angel kandha karo cangkem menyon ngunyuk. Menyon iku menyon go nyuling. Ngalami di rayang-rayang. Menyan kuning Jawa gendong kaya wirang kaya lingsem kaya pusing selawase gawe pusing yang pikir. Mending menjeling mas wisan mundak penjondol. Bilang-bilang balen. Jadi senajan Bagong bisa ngalahkaken calon Astina, yen calon kelawan kedewatan Bagong kalah, berarti Bagong gugur sing oleh gelare Raya Arjuna Raden Jaka Eramba. Jadi pertama perang memujuk sapa dingin Astina ngelawan Tumaritis. Priwe Gong siap wae. Sanggure ceblikring. Wah apa? Kanggo selawat. Tali masang bendera kuning. Bagong bengi kiyen mati. Suki ke bengi ngali maning laka Bagonge. Bagong mati, Bagong mati, Bagong mati. Wayang apa jere dalang, dalang apa jere wayang. Tapi awas Rama Kumbayana uga kadang tiba Betara Surya. Pendamping cukup ngawasi. Beli kena turun tangan, upama calonnya kalah, pendamping turun tangan ke sing tanggung jawab. Kamanan, Entawan, Antarja, Gatotkaca. Senajana Panakawan uga pada. Bukan Bagong kalah, gareng macem-macem, sering gareng ki manjinge intelijen, manjinge Dandru, komandan regu. Gatotkaca ora segan-segan ngajar Panakawan. Langkah sejarahnya bakal kulon gula. Paling-paling sing mimiti nakal ya ke. Iki rokoke, iki rokoke kunyuk cina. Uru belicah jare pembonang. Mama esuk-esuk dipangku. Tuliki pegawaiane rai yen. Wah, wara-wara. Nyungana dikirimaken. Macam-macam nang viral selalu. Sebab-sebab anane dalang ana jamane, zaman ana dalange. Kudu zaman bengen. Pulgar mengono zaman bengen. Timbakna zaman kini waduh ya beli mancing. Maka kadang-kadang gula calon karo calon kang telu Gatotkaca sing dadi keamanan menggodo. Jaka Eramba nunggu dingin. Calon Tumaritis lawan calon Astina. Makanan semangga. Bener.
nyuwun kejurung lawan pujaka senjata. Hati-hati Sugring, nggih. Bagong hati-hati. Isun modal isun harus gede, awas. Aduh, enak temen mamang calon. Ya Kong, Pancaku Barat dihadapi Kong. Yo. Mangan warga nang masih pikiran iki Bagong kone priwe Bagong ngisi-ngisinaken Bagong wis blarapan nyakseni blara penonton arep munggah ning kapalan ning dhuwur ndekem ning kono pama Bagong mati ya krungu surake Bagong mati Bagong kanca kenapa dia mau ngantuk kan siapa sih ngantuk awak reang iki beli nyambung tangis tengah wengi sing embahe bintang kapegot tresna sing nok yiyik sing Cirebon ya memang streaming ya beli Cirebon beli Majalengka beli Kuningan beli Jakarta beli se-Indonesia sampai luar negeri. Nah apa dadine tak cegah bakal nembang penjara ha? Anak rabine jenengku menangis Kang beli balik-balik aja gawe geni apa wong lagi luka priwet wae. Nah bisa nyepot baturku bagus emang nang dunia tidak sedihan kelor dipai sepot. Nah, mbok tua maning bapak wis dipandhem mbok wis langka. Masih tekeken. Iya, dados. Lireng angin ning tengah wengi ngembus ati sing lagi sedih bae bintang me bintang nyawang sinare bulan sun kebayang sampeyan oh pujaan wis lawas pisan kasih kapan sampeyan tekan bae bintang bintang nandang asmara beli rasa banyu mata netes nyirami pipi tepangnya sini bintang ning tengah kekasih dadunga awan lan bengi kekasih sun sudah nyanteni janji ini bintang lima bintang di bakal putus katresnan ini bintang sampeyan dadi pujaan silingire angin
ning tengah bengi nembus hati sing lagi sedih beli rasa banyu mata netes nyirami pipi tekan ngisi ning tengah kekasih duduk awalan bangi bintang bintang kekasih sun setia nganteni janji dibakal putus katresnan bintang bintang sampai anda di pujaan mengkenin teman rasanya plena pikir selawase lakoni kapekut resna bisa karo keluarga yen bengi selalu keimpi batin masih dadi siji sunangis senyawan bulan kelingan lagi demenan sumpah ning gati najan bisa ora bakal kawin rasa prihatin kelingan janji sendiri sumpah ning gati najan bisa ora bakal kawin rasa prihatin emutan janji tresnani hati mung siji sampai kapan ora lali najan ranggane pisah tapi batin barengan orang mawas diri sira Bagong orang ngajak orang gerayang badan repas salira kader derajate panakawan nyalon dadi lananging jagat bisa aja kudu ngumbar omong pacaku marat kin ki wis mulai karipter waktu-waktu kin ki awas lemah bundel mayit aja kari oli sing pengegong mana awas pengegong ngalami diangkat dari guru kunci berarti enggal pengegongmu pengennya jadi mbah kabeh kering non ayo totoan orang di duit tak modali cek dimodali sing penting main wah bocahke mabok judi nang jare kandhane bapak bengen nggo langka wong sugih ladang main ladang judi ku langka akeh sing badan tok-tokan
beli 100 200 beli 1 juta 2 juta miliaran jadi bandar narkoba tapi bakal kecekel set ana sing duku mati gedik sira judi ya dudu judi kin matotoan manjing ya pada goblok pas hati-hati ndas wesi awak wesi sikil wesi serba wesi kabeh hati-hati gong hati-hati tetek bligong tetek gering cacak coba bagong kanja setel palap gendhi kanja ajare bagong waktu ning kene calon lanang yang jagat tarung kelawan isin bagong isun dingin apa sirah dingin oh ya seri mau kari-karian oh berarti isun dingin ya rasanya bagong kuat seri dilawan serot dua kali aneh tapi nyata waduh tandes bulan nih bagong wah wali widadari presentasi sing bagong apa iya atau bagong menang apa iya atau bagong unggul ya isun menenge mana ning tumpal pesisir so karang songo mana ning wit bakoan mana pengen nyakseni lamun ya bagong menang duwe ilmu apa beli weru senene beli weru kemis lamun yang lakoni Senin Kemis kah kayak tukang ngecrek beli kliwat Senin Kemis mung senene sering diliwat kari ngemis gawean bose wis nyantuni durung ya apa beli weru batur saya biasane keloro der crek gender karo kecrek biasane metu ning ngarep pengen nyakseni bagong nyalon waduh bener anak pukulan colongannya gede kok pukulan uppercut bagong lamun petinju memancingnya kelas berat sudah bagong wah babang wah tinang bener-bener bakal sira miliki ilmu nah suwe temen manji belani aja belang abah sing belani abah
Apa Acem? Ayo bah, apa? Bagong mati sudah Bagong. Durung kalah genten gidik genten tajong maksudnya awalnya isun nang mimiti nakin Bagong sing dingini serok awas durung sepira serok ya mati Bagong. Wah. Meluan kendangnya khusus ketrek sing antem melek melek kayak tukang ngadol padri. Genah ning arep. Cih. Bagong kah? Kayak bujal wis ngeces. Kayak dine bujal wis ngilang. Emang nganggo kalunge bakal wis ngeces. Mau ku antep bukulane. Kin lamun wong dijaya ombak-ombakan ki lagi apa-apaan. Colong-colongan perang. Sing atas angin. Sing atas semaruta bakal sira dudutun tandingane Bagong ke tandinganira. Isun belar penakal. Baka konsekuen baka carane mengen tua pada tua rasanya sempana Bagong sudah. Tangi maning seri dilawan genden awalnya sira dingin tolireang kin sira maning serong Mista maca utama sepisan pindo ping telu utamane kuat Bagong. Awas
gara-gara kecrek ngendel berangnya kalah aku beli senggak maning nabu gak banget upaya aku ngelantur dewek dipai kesempatan pedaan mama yang got dipriwe masa kalah kenang Bagong ayo Pancakumara kemenangan ana ning calon Tumaritis calon Astina gugur pihak sing Astina digawak ya Raden Pancakumara Bagong sing menang awas Bagong siji maning kari ngadepi calon sing kedewatan hebat lamun HP aja deleng kesi sing penting bakal oli duit toli mang Alfamart toli bakal bisa diutak-utik karo jempol loro berarti masih jalan hebat Bagong kali siji maning calon sing kedewatan lamun bisa ngalahkaken gelare Gusti Arjuna kena ning siragong wis kedeleng ning Kang Semar Bagong unggul nyalon calon Astina kasoran berarti kali siji maning ngadepi Raden Jaka Eramba Bagong sing menang arep menang arep beli bujara ngono apa dia ngebulah berak ora berak ora buah ora baik dadi lanang ing jagat yo lungane bak ketepol bakal turu ning kursi terus nyekingkel kandhane aja karo kula kono karo kapal mandeg kandhane awale Bagong unggul Pancakumara kalah perang maning Bagong sing kasoran kenang Pancakumara lantaran Pancakumara direndoni Resi Baratmeja Begawan Gonjaka bisane kasoran Pancakumara Gonjaka medal sapa yen dulu tangane Kakang Semar nggih marikan tapi kula kan beli nakal ora sing mimiti nakal ninggala dingin lah sangane ajelok nutup karo kenyataan nah kiyen kari siji maning ngadepi Jaka Eramba Kang Semar saged tandange tekane Jaka Eramba kok kenapa sing dampingi Dewa Betara Surya Ulun Betara Guru beli melu tekamene duwe rencana apa menggine ibarat wong perang aja kalau serangan ning kana wis siap-siap nggunakaken senjata ning kene nembe ngisi peluru kalah perang mau menggine arep sapa maling ya dudu Kakang Semar tindakan ing kedewatan selidikana Ulun Betara Guru bisa ora bisa kudu bisa nanggung ora nanggung kudu bukti blong pujare ngono akbar ari wong pinter kok enak bae apa ya benar ya isun arep tindak mengkedewatan kanca sing dridit sulinge kanca barlen kring isun tindak meng Surabaya Betara Guru rundingaken apa Betara Guru ngeling-eling mangkang eling-eling ngamung puning dunya eling ngamung puning dunya mung puning dunya bae bintang me bintang menyang
kuning Jawa gendong kaya wirang gawiling sem selawase Nokiyik sing Cirebon dewek nokiyik sing Kesugenan Kidul sing paling eman sayang dewek nokiyik sing paling eman dewek Aulisanom calon majikan sing tempel wetangan Aulisanom dewe Semar kang Jawanda Semar kang jiwa mulya budi luhur bijaksana nunan kewala minder Pak medal sang yang mengete sang yang Ismaya nujuning kedewatan Suralaya Manik Loka melolong matamu nang iya Madepati lenggapi ambak kemawon jaga busanane ingkang ramat betare guru roncot busana kedak sang yang kaneka putra pepatan mapanitia dewe katujuh pikak pasangaya dugineng sang yang Ismaya Sundara matek aji alihun kasiate aji alihun wau menyan kuning Jawa gendong menang deleng ora menang dideleng menang deleng Ismaya katon deleng Yamadepati lenggapi ambak kemawon ora menang dideleng Yamadepati ora katon deleng Semar Rocot masuk yuk paling enak uripe dadi nelayan najana berbicara pada kampung kuning benar Yeah.